ayo dulure kok. Yo. Ngendang barang melok edan ayo lagi kuman yo Jana, yo. Bakti muda ke catilane ayu-ayu. Priagane yang ganteng-ganteng. Lah iya ning gawendengane gendeng. Sing elek ming kledake sindene tok kaya kena gebekakak ning lor kuwi mang. Jare. Ya ngono kuwi, Nduk. Lae, jatilane iso tuku wedak, sindane ra iso tuku wedak. Ya, iki piye? Sing ganas-ganas kok alus-alus ngesakne sing joget, Iya. Sore kita kangen ning ati ning pangapurane durung bisa nemoni suwun sirane dalam sadar ngenteni ora jaya oh sayang bakalan iya aku kangen siramu rindu aku pengen ketemu hati
suwun sirane kolem sapa nganteni percaya oh sayang aku ra bakal suwun sirane kolem sapa nganteni percaya oh sayang aku ra bakal lali aku pengen ketemu Jos. Ayo deh. apa wes janji
Oh, matoyo. Salajengipun wonten tari pujangga bujang ganong. Tari pujangga bujang ganong kadhikaken para paraga seniman seni reog singa akti muda ingkang ijing saking takran magetan ati. Kabeh mate kaji mepek bobokan hawa sanga mandeng pucuking grana mandat bantala mandhong sak sumur jerone yo iki lho drontonge wong Ponorogo
Master Tombyok. Ya. Iki ya drontonge wong Ponorogo. Wow. As. Do. As. Do. Ya. Piye toki? Wow. As, do, oi, da, do, da, wah, do, golek sendenan, yo,
Os, yo. Ngarso asung tulodo ing madya maun karso tuturi handayani yo a e a beri semangat cok, tepuk tangan cok. Lihat oh ya ya Sembodo kang sinedya jumbuh ingkang ginayuh bocah-bocah rodok mundur, bocah-bocah rodok mundur, ayo keterasa totoe, jaluk tulung bocah-bocah rodok mundur, iya. Oh, as, lo, ya. Beri semangat coy.
Beri semangat tepuk tangan. Lo. Urung. Ya. Kuwi nek duwe sangu kembolono, Bu. Heeh. Nek njaluk sangu wae ana ora ketang sethithik. Seto. Piye to? Piye maksudmu piye? Ora sing duwe gawe ki ora roh lho. Bujang gano nek atraksi koyo ngono wingke. Heeh. Lah nek watu koyo ngene ku nanti disisih-sisih. Halah wis tok anggap ae. Anggap piye? Anggap ngene lho Ren. Dianggap ning kene iki ya to, an dhewe Kapa Naraga teko kene. Iya. Ning kene iki pijet gratis ngangge koral. Kuwi ora pijet gratis. Apa? Kuwi nglarakne awak gini. Ya ora apa-apa, an dhewe iki profesional. Profesional. Oh ngono. Kudu adene kene totalitas. Totalitas. Oh. Le raimu rene. Wis sing profesional. Profesional. Genah profesional ora? Madhep rene. Ora samane ni. Lah malah Iki ora samane ni. Madhep rono. Heeh. Kaget aku. Ngapa? Lah kaget tok. Tak kira nek ndruwo liwat iki. Tak catak apa piye? Hah? Tak catak apa piye? Mikmu ra muni to? Apa? Lah tak catak apa piye? Sing banter karo Iki buwe mendro. ra. Hei, iki adumno sirahmu udu cong. Tak catak apa piye? Ada. Dang, baleni. Aja mlebu. Biasa ae. Nah, alah tak dudoi nek banter ngene lho. Mesti ngomongnya banter. Ngomong sing banter ya. Madhep rono. Lah, sing metu malah kirek lho. Wes, jan luar biasa. Iya, pokoknya neng kene awake dhewe jan regenge daerah bagus. Desa Kandungan ini luar biasa. Ngomongi neng kene isine wong meteng tok. Lah kok iso? Lah jenengmu Kandungan kok. Kowe iki jenenge Kuadungan, goblok. Udu apa nge jenenge? Kandungan. Kandungan ku meteng kali iso. Oh, alah. Tak kira Kandungan. Udu Kandungan. Oh, enek kuahane to? Enek kuahe barang. Oh, alah. Kuadungan. Ah, Betul. Anak sapa iki? Anak sapa iki? Ayo. Ya tadi omongnya Kandungan Eh. malah moroh jan luar biasa. Luar Sore biasa. hari ini luar Sore biasa. hari ini jan regenge daerah Ora umum. sanggo ngarep cah cilik-cilik. Cilik-cilik. Sangko rodok burine nek, Heeh, rodok nom-nom. Nom-nom. Buri dhewe. Kewot-kewot. Ya ora itu wong ning kene iki komplit enek cilik, Komplit. enek gedhe, enek Nah. nom-nom tuwa. Dadi ning kene iki wong iki ndelok iki ora kur cah cilik-cilik iki tok. Ning kabeh desa kene iki lek enek acara hiburan mesti bodho mara. Betul. Ngono iki membuktikan bahwa masyarakat kene iki luar biasa. Tepuk Oh, tangan. nah. Jan. Yo, duwe dhewe tepuk tangane beantar. Ngomong iso oplok. iki lek cara ulek-ulek ngono anu e. Apa jek layahe kae kelar ceklek ngono. Wah, enggak iso. Jan iki mang acarane apa? Iki mau acarane sunatane Pak Santoso. Kowe engko tak tonyo lho. Piye Tak to? tonyo lho, Ndre. Lah tulisannya tasakuran Pak Suyan Pak Soma. Pak Agung lho, jaremu Santoso. Oh jenenge Agung. Lah piye to Gong kowe iki Gong? Alah, kowe berarti ngapusi aku, Mang. Oh, udu to. Jaremu Santoso. Oh, udu Santoso. Oh, teko kene jenenge Agung Oh ngono iya kok. iya. Lah, alah, Jan. kok iso? Sing tak apel iku Santoso sok. Luar biasa. Luar Pak biasa. Agung luar biasa. Pak Agung luar Padha biasa. karo jenenge Agung kuwi gedhi. Iya, Dek. Santoso kuwi sentosa dadi Betul. wis gedhi sentosa pisan. Betul. Enek Pak Santoso ke wonge gedhi dhuwur Agung ya to. Wonge bijaksana di piantune. Piyantune pundi? Pundi? Hah? Hah? Pundi Pak Santoso? Pak Santoso pundi? Di
Iki sitoke nduding kono, Kono, sitok nduding rono. kono. Iki kan mendi? Oh berarti mang pamit rono pamit nguyuh. Oh, wonge nyandi? Oh, mangan. Oh, alah ya Allah iki dikek hiburan sing apik malah madak. Oh ya wonge butuh kekuatan bareng ya wis. Ora apa-apa. Adewe dilanjut Di. Deng. to, Bah. Bah. Kowe iki ada iso, kur prenges-prenges ning kono nggo duit ora? Kowe tak tonyol kowe engko. Lah piye? Ngomong iso. Lah piye nek iso? Pak Santoso iki wis ngerti dhewe. Ngapa? Diomongi penting kowe salto. Wong. Adeng. Ngampek teko dhuwur terop. Kuwi jenenge ora Pak Santoso nyapa? nyapa? Nyeluk ambulan. Dalan kuwi kei sangu. Ya wis duit tenanan nek no. Tenanan diterusne. Oce ayo. Yo. Ayo Mas. Alhamdulillah Mas Gus. Ning kene iki rada rejo. Cah cilik barang melu nyawer. Tenanan ora? Tenanan. Ning yo 500 repes. Alah ora apa-apa. Wah, yo alah. Iki nek nang Ngawi piro? Piro? Iki nek nang Ngawi 5.000. 5.000. Berarti kena gitu kerupuk. Kena. Jajan. Kena. Oh yo wis. Kae to. Di. Oh yo kae bolaku kae. Ora kok nyawer iki, Mas. Lah piye? Ceblok. Oh ceblok. Nyale. Balekne balek. Nek sapa? Ceblok ta, Mang? Oh, ceblok. Wah, yo.
Wis PN kono. Aku tak Alah cet kementus. Lah nyapa iki bola aku kabeh aku ya bolok kae lho. Kon nabuhi kalau gentong lho. Yung tak deng ya ta. Ha iki lho kedae iki lho. Ha iki lho kedae. Nah ya ta. Nah ya ta. Jan lah malah kaya beru. Sabar Ndre. Lah wong kendangane kudu dentak. Lah iki ora tak tung. Sopo? Kae to. Kae. Piye? Enek si tongkas. Sing kidul nyauri. Tak tung brut. Lek sing kidul masuk angin. Mas tak tung. Ngono. Aduh nyowe. Ya ayo. Yo aduh dicepaki jane sampean brane lho. Kowe iki aja tok pulau soro wel. Dingene kejadian main ning anu Nyapa? ning Magetan. Nyapa? Alah karpete nyantol lho. Lha kok iso? Iki lho. Nyapa iki? Cukir wale lho. Untune nyantol. Lah, layak to. Dewe iki. Madhep ora jane. Lah iki ambekane ngowos metu kuping, metu irung kok. Mingkem. Mingkem apa? Piye? Nah ora mingkem rasa lucu. Nek ra mingkem rasa lucu. Lah kowe apa lucu? Lah iya nek iso. Kowe jelek ngene. Angkat. Nah, iki mbok dikerok lho. Iki ganongan internasional kaya ngono kuwi lho. Citoke. Nah, wadal kaya ngono nek. Wah, iki sesone dicukur. Ya, iso. Jare ben lucu. Nggo namu ndelok, Ndre. Apa? Nggo namu. Resik no, Bro. Oh iya. Ya wis, kowe genten. Aku ten. Iya, iki wis, terus iki. Lagi Wah, gentong iki enek lho iki. Menenge gentong iki. Lagi gentongan ning kene iki piye Ayo lho? dong. Genten kowe. Tunjukkan Kemaluanmu. Elah, kemampuan. Oh iya, kemampuanmu. Lah wetenge jewende lho. Ayo. Ora lali Bu, iki ora lali. Lah, Tak nyapa? mengirin ya. Kancamu wis salto bolak-balik lho. Lah kok
gedebuk. Yo. Ngono kuwi. Paham ora? Lho, ajaran sik. Bagus le. Bagus le. Yo. Lho. Sik semayan piye? Yo, Dang. Wes, halah tak tonyo engko.
iku mang loloh nek cangkeme. Nyapa? Lah piye? Oh iya, dicelengi teng anu tutuke niki. Nah ngoten nggih. Ngertos nggih. Nah ulangi ayo, pinter ayo. Ayo diulangi. Malah jan bagus. Ayo. Tumplak. Lolone piye, Dos? Tak omongi. Iki iki sing disunatne tibake angket kok ibuke kuwi nggih tibake anake. Anake sapa? Anake Pak Santoso. Jenengmu Santoso. Santoso sakmono gedine lho. Lah ya ulet kok ana. Ora karo ulet. Lah piye? Ulet. Iso ngawur kowe iki. Iki jenenge anake iki tibake Mas Raka. Oh, Mas Raka. Heeh. Mas Raka pundi nggih niki? Oh, bobok. Bobok. Alah, kowe pun mantun apa dereng? Mas Raka, pun mantun. Anu tasik gondangi napa mboten? Alah wis mari. Oh ya ora to. Oh sing gondangi Pak Santoso. Luar biasa ditulungi. Luar biasa. Mas Raka nggih. Mas Raka. Oh Mas Raka. Kuwi Mas Raka kuwi enek tembunge Mas Agus. Apa? Sangka tembung R ki rezeki. Tabungane Mas Raka rezekine kathah. Amin. Allahumma. Nah, R wingi R. Aku tegese amanah. Ya iso amanah karo wong tuwek, iso gawe apa senenge wong tuwek kuwi jenenge amanah. Pokoke amanah kuwi ya amanah ning 5 waktu ya to. Sekolah ya iya. Baru terus ngewangi ibuke, bapake. Bapak ibuke saiki dodol, Mas. Dodol apa? Dodol apa mau? Melon. Apa? Ora bakul. Jare bakul iki. Oh kuwi, kowe iki kleru lho iki. Oh nek iso. Bu aja ta sing dodol melon. Oh alah. Oh kleru nah. Lah piye? Sopo to? Oh kleru. Bakul sinten? Bu aja dodol apa sembako? Sembako. Oh kleru. Oh berarti iki iki yo kleru ya to. Kleru omong. Berarti Mas Raka R song A terus K kuwi kantong. Hah? Kantong, ngerti kantong ora? Ngero. Lah, mikira Mas Raka ki dadi wong ki mikira kantonge tanggane. Aja kur mikir kantonge dhewe. Paham ora kowe? Paham. Piye? Oh, contone Bu aja. Lung. Nyapa wi? Ngremi. Ngai lho. Oh iya iki to. Remi. Bu aja remi. Ya contone ngono kuwi, tapi lu apike kantong wingi mikir kantong ki jenenge kantong ki sedekah ya to. Baru terus memberi orang yang tidak mampu ngono kuwi ibarat contone. Nah, terus RAK terus A ki aja lali. Aku iki anu ampriye apik kuwi Ibu Ono. Ora nang ngoso wong ejan. Pokoke didongakne ngono kuwi ke. Yo an. Muga-muga Mas Raka ditetak niki muga-muga cepet gede. Amin. Muga-muga iso njunjung derajate wong tuwa. Amin. Mugi-mugi saged dados yoga ingkang berguna bagi nusa dan bangsa. Allahumma agama. Amin.
Betul Trai. Ojo meneh Pak Santoso kalian Bu Dwi, mugi-mugi rezekine lancar, Amin. tambah sukses, Amin. panjang umur, pokoknya Amin. lek gada usaha tak dongane lancar apa jenenge usahane. Ah, ya. Kayak iki dilanjut iki Dilanjut. dadak merak kae, Heeh. urung gulung-gulungan yo an. Lah iya. Ayo. Yo. Ngapunten Bapak Ibu tasih adan.
Manismu kanggo jiwa anak sing rusak omahe. Was.
rupane kong ma guru kong se tetekat dia lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni apa kasunyatane rasa sumpah dewa ya aku
lakoni tanpa kasukan taneng rasa manding panggilan angkat sang pramoro kuswa magarata kumiwang ketari suarakan tepat kumurah Bang Prieng Surangga Gede Periwono Aurang Monggo Ratih Lowang Kaper Prapat Ampiro Yasek Suret Was Was
Eh.